Aku salam kabeh. Kita sesambungan karo sampean sistem guru markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Ayo sinau saben parameter kanthi luwih rinci ing ngisor iki. Yen dibutuhake, iku bisa kanggo mungkasi video. Disaranake ndeleng saben indikator organisasi sing diteliti kanthi luwih teliti. Saiki ayo goleki indikator utama perusahaan. Mastercard Incorporated, ticker MO. Review iki adhedhasar data saiki ing 25 Juni 2025. Déning klasifikasi guru markets perusahaan Mastercard Incorporated kalebu subkategori. Payments, 48 organisasi melu pambiji. Asil kanggo perusahaan ing pitakonan minangka nderek, minus 2,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 0,6 terms. Yen katon sacara wiyar, ing kerangka pasar saham as umume. Kita waca sing rata-rata kanggo pasar minangka kap punika 1,8 terms. Marang minus 2,5 terms Mastercard Incorporated. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Mastercard Incorporated lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng Mastercard Incorporated nuduhake dinamika 23,2%. Marang dinamika rega ing subkategori 26,2%. Kapitalisasi pasar perusahaan Mastercard Incorporated gunggungipun 506,23 miliar dolar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku 1.746 miliar dolar. Regane buku perusahaan punika $6,59 miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku $178 miliar. Bandingake saham kapitalisasi pasar lan neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Mastercard Incorporated ing subkategori nalika netepake regane pasar saham yaiku 28,987%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 3,708%. Evaluasi pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori, ala minus 1 poin. Utang perusahaan gunggungipun $18,58,6 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 282% saka usaha. Rating kewajiban finansial perusahaan, ala banget minus 2 poin. Rega pasar perusahaan kanggo rasio media WI punika 38,5. Rata-rata ing subkategori punika 30,6. Taksiran rega pasar kanggo rasio media WI dibandingake karo organisasi ing subkategori, ala minus 1 titik. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $13.142 mayuta-yuta. Bati digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine $16.898 mayuta-yuta. Taksiran indikator keuntungan mangsa sing digambarake dibandingake karo subkategori, apik 0,5 poin. Rasio regane kanggo revenue perusahaan punika 17,4. Rata-rata ing subkategori punika 6,7. Evaluasi rega saham perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, ala minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $29.050 mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi punika pambuka $35.51 miliar. Asesmen saka indikator saka samestine volume sales mangsa dibandingake karo pratandha ing subkategori, apik 0,5 terms. Wates dodolan punika 45,2%, karo rata-rata kanggo subkategori 21,9%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo kinerja perusahaan ing subkategori, apik 0,5 terms.
Bagian perusahaan ing syarat-syarat nomor personel ing subkategori punika 8,61%. Iki 237% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika 14.342 ewu dolar. Nalika ing subkategori ana 4.260 ewu dolar. Taksiran jumlah ibu kutha pasar saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori passable 0 terms. Bati perusahaan saben pegawai 372 US dolar 3 sen ewu. Rata-rata ing subkategori 139 US dolar 2 sen ewu. Evaluasi bati saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian revenue perusahaan saben karyawan individu 823.000 US dolar. Ing subkategori 635.000 dolar. Sales saben skor pegawai dibandingake subkategori apik 0,5 terms. Jumlah inggo bareng sorted punika 0,8%, nalika rata-rata kanggo subkategori punika 1,7%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 46% kanggo perusahaan Mastercard Incorporated. Dene kanggo subkategori tataran resi 14 kurang luwih 51%. Rega saham perusahaan saiki watara 558 US dolar. Prakiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan udakara 627 US dolar. Ayo kang katon ing tabel pesenan sing kasedhiya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan ditampa umum ing mangsa saiki dening informasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka link ing komentar pinned. Minangka asil analisis sekuritase perusahaan Mastercard Incorporated. Sistem informasi lan referensi penilaian Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo buka pesenan, amarga video iki ringkesan. Matur nuwun kabeh kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.